Amorweng Karyo. Ngaturi sugeng dalu. Sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Kedoprak Agung Budoyo. Ikang wijil saking dusun Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang. Saderengipun kapurwaken keparengga kita ngaturaken salam Santi Agung Sandiwara Kedoprak Agung Budoyo. Eko Prasetyo Budoyo sepisan joyo tetap joyo. Minangka perwakaning pagelaran keparengga kita ngaturaken tari gambyong ingkang katindakaken para seniwati Agung Budoyo. Sugeng ngamirsani. Nuwun nuwun nuwun.
Lora
Ketoprak Agung Budaya mahar dikeng tias ing kamardikan rahayu rahayu ingkang samiya pinanggih nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami ngaturi sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ingkang mijil saking dusun Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang saha dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Rabun Widodo sasampunipun pian sami kapasugata sawetawis uyon manasuka kalajengaken joget gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu menika. Sengadi ing dalu menika kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Agung Budaya badhe mbeber cariyos ingkang mawi ira-iraan Joko Sundang Maling Laras Ngeratu. Cariyos menika dipun sutradarai Raka Mas Karyanto. Pendapuk katindaken Adimas Jasmani. Pranata pakliran kapitadosaken Adimas Dian sak kanca pangeprak katindaken Adimas Jasmani tekniso dekorasi katindaken Adimas Parno binarung ungling Kiai Gongso Agung Laras ingkang dipun pangarsani Adimas Nuryanto saha pangling Suwarawati kapitadosaken Ibu Soniatun menggah para paraga ingkang badhe nggesangaken cariyos ing dalu menika Diwati Blambangan Minak Dali Mangkara kaparagani Raka Mas Hadi Suyitno Patih Dali Seto kaparagani Adimas Seswanto Tumenggung Donopati katindaken Arif Wibakso para prajurit karemeaken para seniman Bagus Agung Budaya Sang Prabu Brawijaya ing dalu menika kaparagane Raka Mas Agung Sujarwo garwa Prameswari katindaken Ibu Niken Floretawati wontene Raka Mas Hutama maragani dados Patih Harya Pramada
Mindayawati ing dalu menika kaparagani Nimas Nuryaning Tias Emban ing dalu menika katindakaken emban kita Srindil sarta mentrik cilik Eka Talenta para putri karameaken para seniwati ayu saking Agung Budaya Ki Ajar Podang ing dalu menika kaparagani Raka Mas Jojon Sujono Wondene Joko Sundang ing dalu mangke katindakaken Raka Mas Rabun Widodo Kuda pengrawit ing dalu menika kaparagani Raka Mas Suhardi Rantekan katindakan Ibu Anik Sumarti wondene Pipit Widyastuti maragani dados Larasati Kuda sembagi ing dalu menika katindakan Adimas Dumadi ngancik ing madya ratri repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakan duet pelawak kita Cipleng sarta Bedet para kadang budaya tresna mekaten kala wau menggah para paraga ingkang badhe gesangaken cariyos ing dalu menika monggo kula mirsani ngantos titi purnaning pagelaran Jaya Jaya Wijayati hangesti budaya murih luhuring nusa kelawan bangsa sepisan jaya Agung budaya tetep jaya selaminipun nuwun nuwun
tansah kemanteling Prabu Mayudewa. Sampun ketangan tenangin panjenengan ngendika dhateng kula Kanjeng. Rawuh ana ing blambangan minangkani tresna marang kakang. Memang bali angkara bae. Tresnane marang kakang ora ana perlu Mayudewa. Jagat blambangan pun kakang Sindapin. Sliramu dadi ibu Permeswari dadi garwane Kamas mati pinak kali angkara. Panjenengan bareng. Kula harus penting penggalih kula. Panjenengan nangis sedaya Yen menapa kakang tresnani marang Windiwati jagat panitarana sing embare wae. menapa menika Wes kapacut gonku. Yo. Ayumu jagat iki sedang biasa kanggo kelingan wong ayu. Rek maning bapak Asoryani yen manut aning wis kudu pun kakang biyen lamun ning wis semua Ambak wong ayu Mas Priyatin betul perempuan lewati anjing yang berani aku coba mboten menawi water tone saat Windiwati manjing ing dalam pagelingan pun kakang Raden monggo kula pangaten jenengan diajeng Windiwati kakang Yono wanita sing bari marang seram yen kamu kakang dadi garwane Windiwati ono ing sebelah ini coro luwih eling limbo perlu ati cuman ing sumpen Windiwati ayo pun kakang lan pinono ayo Windiwati siram atus mati siram ini kapan amilin Windiwati Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Monggo kula aturi wungu Kanjeng. Kula aturi wungu Kanjeng Adipati. Marang sira. Wadeswan. Ora surti bali. Yes akhir suwanti. Ono balik perang kelendah. Kami
Jalaran Kanjeng nembe kemawon kula pireng sowanten ingkang nembe gerah-gerah satemah kula kumawani njugaraken ngaturi wungu dhateng panjenengan estunipun wonten wigatos menapa dadi kang sinira mirengake yen to menawa aku mau Mindayawati kowe ngerti Mindayawati sowan ana ing Blambangan kene kuwi padha ngerti ya Mindayawati menika sinten apa kowe ngerti ya Mindayawati Babar pisan mboten wonten pawestri ingkang lumebet wonten tilam pagulingipun panjenengan. dadi Mindayawati ning Blambangan kene Wonten wonten. Kanjeng Adipati sapa bromantianing ati putih nggonku ngepengenake duweni garwa Mindayawati putra dalem saka Majapahit. Oh, Kanjeng Adipati. Iya. Menawi mekaten panjenengan menika wau nembe kemawon nyumpena to. Panjenengan ngimpi to Kanjeng. Iya. Jroning pengangen-angenku Mindayawati iki mau ndak pondong ndak indit. Rumangsaku Mindayawati wis teko ning Blambangan. Nang kula niki gumun kok Kanjeng. Gumunpi. Sakjroning pangimpen anggenipun panjenengan gerah-gerah niku kaya dening wong mikul kaboten. Lah wong gerah-gerah kok kula niki kok malah gumun. Iya. Nggih, Tutupun sawentara pawadheku iki. Aja nganti rumangsa sak njabaning Kabupaten Blambangan. Ning mung wae aku ngiras nyuwun pelapuranira katentremaning Blambangan Gepri sawetara teh. Kanjeng Adipati. Iya. Monggo mboten ketang dikados menapa kula minangka warungka dalem. Iya. Menawi bab katentreman wonten ing Kadipaten Blambangan panjenengan ampun sisah sumelang. Dinten sak menika Kadipaten Blambangan sampun tentrem. Syukur mangai bagyo. Yai Senopati, Sabda katimbalan. ingsun ngesake tanggung jawabmu. Nggih. Iki ndak bacutake nggonku ngepengenake darbening garwa Mindayawati putra kang saking Majapahit. Sama kuyen tok lamun panjenengan ingsun tumeka ning Majapahit prajurit mengko akeh para prajurit kang padha nderekake. Menawi ta kados sepekaten panjenengan ngersakaken putri saking Majapahit. Menika dawah kaleresan. Jalaran menapa? Kathah para kawula ugi nanjengaken panjenengan menika kagungan garwa. Menawi ta ing mangkenipun kagungan garwa, benjang panjenengan menika ugi saged nglintiraken kawibahan dumateng putra panjenengan ing mangkenipun. Kakang Senopati, Kawuh selagi jroning penggaliku kepengin ketemu Mindayawati. nuwun sewu Kanjeng. Iya. Menawi panjenengan menika rak nembe kemawon nyumpena. Nek perkara ngipi perkara pangimpen. Iya. Niku tumenggung saged njlentrehaken. Mongko anggenipun panjenengan nipi niki wau tabuh pinten. Hei, Nggih. perkara pangimpen dipetung ana kaya ngapa ya pangimpen. Boten Sing saged wigati aku ndangake ketemu Mindayawati ana ing Majapahit. mateni wong. Ayo, Nggih. bisa ndak barake, derekake aku kepengin. Kados kadang monggo. Monggo silakan monggo. Aku kok gumun patimu. Kumpul kados pundi? Kok nek wis kadung kudu kemudu kok kaya ngono kuwi adatan. Wong tiyang Kanjeng Adipati niku pancen wayahe ngedu. Saiki ngene kok. Selak kebelet iki. Ora ketang kepe wae awake dhewe minangka anda. Nggih. Kalau kanthi kuwi apa sing dikarepke bupati, ayo padha diderekke. Monggo kula dherekaken.
Rekyana Patih kaya Brahmada. Sungkemira muga pangestu ingsun tumiba marang jeneng sira. Dadi kajuwanane kok jumeneng mangku bumi Patih ana Majapahit. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat jejering kula warontok danipun Temenggung panegas rikma. Nun, Bodho becik swanira. kalih sing rubeda sebab kula kocok. Ya sing monggo. Ayo gak nemu lungguh. Lah nggih. Para prajurit kabeh Majapahit padha lungguh kang prayoga ngiras pantes midhangetake anggonira. Ing kelungguhan iki ingsun bakal paring sabda marang kabeh para raja ya. Garwa Prameswari. Ing sira dadi kuning negara ing Majapahit. Ing kalungguhan iki ingsun mundhut pawartane kepiyanggonira nindakake kewajiban minangka tuladaning para wanita lan kula wentah marang putramu Minjayawati. Iya. Kaya ngono Kang. Budi kang luhur minangka pratelane negara Majapahit. Salah sawijining negara ingkang adiluhung, ingkang bawira gedhe. Andhan kabeh para bupati lan wakil-wakil pamancat Brangwetan Brangkulon. Supaya kabeh bisa dadi patuladaning para kawula gasih. Yen to pratelane sliramu minangka dadi ibuning negara Majapahit. Payu gak ya. Minjayawati putraning Inggih dawuh timbalan Rama. Sira minangka dadi putra-putri. Sira kudu nindakake kewajiban kang adiluhur, kang bener-bener becik. Tinggalno tumindak nista kang kurang prayoga mangko sisih gembire yen sira tumindak kang dudu sakmestine bakal gawe Yo panjenengan dalem badhe kula estokaken Rama. Indrawati ya yen kaya ngono kan. Kira apa? sabda kapindho. Kula tingali swaning para narapraja katon pepak andher ning lungguhan menika. Bab katentreman kula boten mangertosi pramila kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten rubeda sageta nir ing sambikala Praja Majapahit. Sinuwun jumbuh dawuh dalem sabda dalem ingkang sampun kapeng meratelaken kawula dasih wiwit kita raja ngantos ing Karang Pradusunan. Nggih. Briyan tetepaken sami mresnani, sami guyub, rukun, sembregut mangun, kaendahan kuncarane negari Dalem. Katentreman negari Dalem Majapahit mboten wonten ingkang lira ing wajib. Katitik Wiswanan Agung Pepak Andher tos ing pangorahan wiwit perwira Bintara mandhaping para tampa. Nggih. Sami matur kanthi sauring kukila mboten wonten jejiban ingkang lira ing wajib. Tansah anyang kuyung bot karepotan dalem anggenipun ngasta bawating kanalendran wonten ing Majapahit.
Meka atur ndika dados bombong kalbu. Kadidening kula kajubusan Giri Kencana kaloberan seganten madu. Ya atur ndika tanpa para saka guru atiking Praja Majapahit. Kula boten wonten tegesipun. Pramila saya kok kaping angkat dhateng negaring Majapahit menika utami. Temenggong Panigas Rikma. Nun, dawuh. Sira sum percaya. Nggih. Suaramu kok buanter men. Lah nggih, radi tebel gawe kali Kanjeng nggih. Oh iya. Sajak kowe sajak seneng atimu ya. Nggih, ningali sawanipun Jaya prajurit Pander. Namung nyadong dawuh satuk kocah dalem kados bludak kok mriko bak sedaya kebak. Pancene ketoprake apik kok. Lah nggih, ngaten nggih. Kowe mlebu metu ning prajurit tak pasrahke. Wah, iki kathah magangan anyar ingkang daftar. Akeh. Nggih. Kepengin dados prajurit ndarmakaken gesangipun wonten Majapahit. Kaya ngono. Nggih. Kula pilih Kanjeng ingkang cacat, kula paringi papan wonten tukang masak. Ya, bener. Jalaran cacat. Mboten mangkul tumbak. Iya. Ingkang sentosa gagah mangkul tumbak, enten prajurit panah. Wah, sampun beres. Ya najan kaya ngopo kuwi ditampa prajurit Nggih. wae sebab perangane dhewe-dhewe gaweane. Ngemuti kawula ingkang dereng gadah gamelan. Heeh, iya. Kaya ngono. Nek pratelene kaya ngono. Adeke negara